sing kebareng nyekar. Ayo Mbak Tatin. Ya. Men jumeneng no. Ya. Alon-alon iki soalé awake lemu dadi nek ngadeg ya kudu nganggo tenaga. Iya. Nek sing sinden cilik-cilik ngadeg kari nyat-nyat. Nek iki nek ora ngampet ambegan sik ngono. Ora iso ngadeg. Oh, ayo. Iso. Iso wae. Saged lho pun ngadeg ten mriki. Lah iya nek rak rekoso, mula awak ki aja lemu-lemu, ndak. Iya. Awak lemu-lemu ki nyawang ya nek. Heeh. Lah napa? Marahi napa? Maksude awak ramping, awake ora patek lemu ya sing cukupan. Ya, ngono ya. Iya, dadi Lah niki pun cukup lho, Pak. Kebayak ya ora ngentek-entekke kain. Terus jarik ya ora ngentek-entekke kain. Iya. Sinden kudune saben wong seragame ming entuk jatah karo 0,5 meter, kowe ya 6,5 meter. Nggih mboten lho, Pak. Karo nggo ngopo 6,5 meter? Karo nggo korden ngomah. Oh. Iya. Ayo. Nggih, sugeng dalu, Pak. Heeh, sugeng dalu. Wah, jan yo sinden nek mangsa Covid ngene iki malah saya lemu yo. Lah ngopo ning omah ming kaya wong dodol semangka gulang-gulung. Iya, ora ana kegiatan kok. Anggere ndi kegiatan terus meteng ayo wis malah. Sinten, Pak? Ana sindene awake dhewe ana. Kalih nggih. Kalih. Loro apa? Lah kalih Agnes. Oh iya, saiki sing Agnes ora melu, sing siji tetep nekat ayo. Butuh makani sing lanang dadine ya. Sinten, Pak? Sing lanang niku sing pundi? Ora tak duduke ndak. Keloro-loro. Iya. Nggih menika napa, Pak? Loh, kembang rawe. Oh nggih. Heeh. Kembang rawe. Silir teng mriki iki mabul-mabul. Apa? Niki lho kena kipas mabul-mabul. Kowe aja lim langkah aja ombo-ombo. Boten langkah pun kula ingkopke. Iki lho jarike mabul-mabul. Karpete mabul-mabul. Nggih. Lah napa sing liyane karpet? Ya ora ana wong ning ngono ming ana karpet kok. Iya. Kok ya pas ngisor ngono lho, Pak. Dirapeti. Heeh. Soale umurmu pira to? Lah napa to? Takon sik mung takon umur kok. Kepala 3. Pira telu pira? 3-4. Oh ya wis gampang. Napa? Dadi kena kipas angine. Napa lho? Yo. Apa? Kembang rawe kok apa. Ora mau sing kena kipas angin ngapa? Lendangmu ora mabur-mabur. Nggih, niki jarike barang lho, Pak lho. Lah iya. Piye Mas Gatot? Iya. Nggih, ngagem bawa mboten, Pak. Nganggo. Dibawani sing apik. Dandang gula mawon nggih. Mergo iki ora ning Tlatah Ngayuja, iki ning Tlatah Jawa Timur ya saora-orane. Sak sewu. bisa-bisa pamer suaramu iki piye? Iya. Nggih, Pak. Enak. Heeh. Yogya Nira Monggo urung muni bawane apa lho, ning sing gender wis tanggap. Iya. Ayo bekas pendhita. Dadi lantip panggraitane. Chemistry-ne wis gathuk. Heeh. Nek ora ya ning ngebis mau wis dandani. Aku engko dandang gula Semarang aja, Mas. Aku nanti dandang gula aja ya. Apa sih? Kan para Tonggo.
Prabu Sastra Wijayan. Sastra Wijayan ki. Sastra Wijayan ki nek cara nganjuke guyangan. Kok le nutuk? Jarem lho, Nak. Aku melu kaget e. Kali omeng ngono kok kowe kalingan nek ketuthuk apa piye? Lah, mboten lho ning ya limbuke ngawur lho nek nutuki ra ya ora. Wong tangane ora ketuk kok. Iya. Sesek lho, Ben. Sasra bahu ing Mahespati Aran Pate Suwanda. Manut cengkokmu ndak? Heeh. Aran Pate Suwanda lelabuhan Nipo kang kinelung triprakara guna kaya purune kang den antepi nunggoni Nunggoni sapa? Ora nunggoni to? Ora. Nuhoni terahu tama Angga kembang rawe. Ya, pamundan saka minta wacake sik dina aja kesusu ndak. Nggih. Salam Pak Wo Puput. Popot Puput Popot iki. Pak Bayan Toto, Pak Wong Gopok. Salam sukses. Nggih, matur sembah nuwun. Ya diaturake kembang rawe ya. Jiwalang kaji koko belok Jiwalang kaji koko belok Kok ame belalang kuku-kuku Siang makan nasi kalau malam minum susu Susu perawan rasane enak tenan Susu rondo rasane rata semua Malam minggu malam yang panjang Malam yang asik buat pacaran Pacar baru kenalan Kenal di jalan Jenderal Sudirman Singkat kata singkat cerita Aku dan dia jatuh cinta Cinta yang sedalam laut Laut meluap cinta pun hanyut Jatuh cinta ayo cagar alam ayo lampu mati ayo dino sidina Kapan lampu ki? Sik kau aku njogete ya ora niat tok Lah ya kedaman no iki awakmu apik kok nek joget mung kaya mentrok Lah kuwi lah piye nek joget Anek Ngene ya ora cocok wong kendange
tak tek dung dangdut. Kowe semelang nek ngene melu ngiwa kabeh. Apa? Hei, Nek nengen melu nengen kabeh. Ngono ta mingan? Rasa kuwatir, mula dikenceni. napa lho wis tak kencengi, kabeh wis kenceng. Iya.